Kena bola. Iwak apa iki? Gede bola. Gede banget. Gede banget. Lah. Gede banget bola. Is. Weh, tenan toh? Ya Allah. Tenan. Tombro bola. Ih. Oke bola. Jare enek sing komen njaluk request kon goleke spot sing tingkring sing adem. Penak men jalukan ya toh. Wis saiki tak tekake kene. Iki pelembinator bola. Pelembinator sing sadurunge mlebu ning pelembinator to mlebune kebon-kebon pring ya sing kang
kedua nek Koplosorejo, gang kedua pokoknya ngikuti video ki mau ya, ngikuti video ki mau. Nek dhisik lho ya, ora saiki. Saiki rung mancing. Dhisik nang kene iki aku oleh tombro gede-gede bolo. Tombrone gede-gede dhisik. Dhisik tapi lho ya, dhisik ora saiki ya to. Lah, iki tak sepilke meneh, sepilke iki wite wis diketoki iki, wite wis diketoki dadi ya nek masalah manggone pit mlebu rene iki ora metel-metel. Lah saiki njajal tak sepilke kira-kira iwake mangan ora ngono ya. Iwake mangan ora tur njajal ayo saiki keliling spote. Oke? Wis pokoke sing penting ya nek wani request ya wani nyimak videone aja di-skip. Wis request nonton videone di-skipi ora kacek. Wis dikai video penjelasan jelas dijek takon wae. Tapi ora apa-apa ya. Takon ke kegiatan tanganmu nggih nunuli HP. Ya ta, wis saiki simak wae videone. Lah dalane kok ngono kuwi, makane ora metel, dalane penak iki, dalane penak kok ngono kuwi. Iki rene iki langsung spot kula. Lho, ya ta, langsung spot mancing kene iki. Wis saiki kuwi arep model piye? Arep nyepot nang kene. Lho, kene iki ya spot elok iki, spot elok. Lah kok aku tak nyepil apa ya jenenge ya? Nyepil spot. Jajal spot. Lah iki wite bar diketoki. Lah nek kono kuwi tak kira nggon iwak yoan, nggon iwak tapi urung tak jajal ya, nggon iwak kono kuwi. Lah sepote kene iki penak-penak banget. Mong iki ya rada rengget sithik wong masalah bar diketoki witane. Nggone adem bolo kene iki nggone adem, ora panas. Tapi penak-penak pun lho nang pinggir wit ngono to ya, nang pinggir wit. Kuwi adem genah ora mungkin panas kene. Kuwi nggone tingkring-tur kene iki jero bolo. Kene iki jero. Wajar nek saumpamane isine nila isine tombro iki wajar ya to. Lah iki nggon adem sejak iki. Nek sing ora seneng nyoba ya kene iki. Lho, ya to. Nggone ademe pol sing jelas iki. Lho, kene iki ya penak ya to, raketan kok nek kowe ngeret munggah etuk kebingungan narike. Iki tak sepilke iki nggon prau iki sok praune bingung iki. Arep metu ngendi iki praune iki. Ya to. Lho, dolen. Praune bingung kok metune ngendi. Lah iki nggon adem kabeh. Lho nggone adem kabeh kene iki bolo. Wes. Jos pokoke iki. Nggone adem kabeh kene iki. Ya. Wes. Pokoke nek kowe arep nang kene iki lho, tak goleke nggone adem. Lah kuwi brusukan lho nang kene. Jenenge wong petualang yo. Petualang. Lho, nggone adem, pingkring nang kene iki. Liwake nang kono kuwi. Liwake nang kono kuwi. Penak banget. Sing jelas iki nggone. Lah piye? Apa arep njajal nyepil sedelok sak jam apa piye ngono mancing nang kene piye? Matuk ora? Nang kene to. Kuwi branjange ya akeh banget. Teko kono-kono aja nih. Nek kowe gelem mlaku teko kono kae adem kabeh. Tapi kene nyangkrange akeh banget lho. Waduh iki sengetan iki. Sikilku rubung nyangkrange. Koplak. Wis ora sido nang kene, golek sing nggon penak weh, ya to? Wah, wis parah. Nyangkrang tok bolo. Sik, nek ngono nek nyepil sing nggon sing ra nggon nyangkrang kowe. Ya. Wah. Nyangkrang tok Sontoloyo. Ya mate kono kuwi. Apa kulon kae mau? Tapi nyangkrang tok bolo kene. Sikilku langsung dirubung nyangkrang e. Wis, akeh pol nyangkrang e. Sik yo. Apa njajal kene? Kene nyangkrange akeh ora? Tapi cetek banget. Tapi nek sing jenenge iwak bolo kuwi ora gagas cetek apa jero. Iwak iki sak penake dhewe.
Ya njajal kene ya. Nyepot mancing kene delok. Ngono ae. Wis, deal. Nah, ini bolo, nek masalah nggon paling adem. Enak adem banget mungkin. Tapi masalah mangan iwake mbok. Sing penting kan kowe tak sepil ke nggon ya ta, sepil ke nggon. Masalah iwak ora ngerti. Iwake mangan apa ora. Tur yo enek iwake apa ora, enek iwake mesti enek. Ora enek ceritane iki, enek iwake ora enek ceritane. Kau tetap nggon iwak. Nek masalah iwak bolo. Sebenarnya nek kene nggon kring-kring kene dhisik iki lho. Tombro tok nang kene. Tapi kan ketika wis mulai asat kae. Nek saiki kan ya wis asat kae wis mulai mangan apa urung kan durung ngerti ya toh. Pokoke ngene, intine aku nyoba nek kene sak jam. Jadi kira-kira kuwi haus apa ora, mangan apa ora kan ngono. Tetep umpan pelet. Nek gone kene iki jero bolo. Asli kene jero wong iki pereng kok. Bisik bolo. Pengen. Pengen langkah kirene mancing. Lek hiburan ya toh. Lo kae dipangan kae. Aku wis mulai ngopi masalah yo. Wis dipangan. Iwake mulai do teko, udah mudeng nek aku teko kene. Wis mulai dipangan lho. Mudeng kok. Ning iwake mbok serinding mbok apa kan ya ora ngerti, tapi mengko sesuk ya akeh wacet nek akeh anyaran. Iwak bolo. Iwak. Wah, tetep serinding bolo. Tapi serindingnya gede banget. Loh. Serindingnya sakmene iki. Weh, gede banget iki. Tolong nyari lho. Tolong nyari serindingnya. Wah. Jas iki. Tapi iki wong aku arep adventure mosok digawa. Digawa ora? Digawa ya? Digawa wis ora apa-apa diadahi. Mengko nek kira-kira ngetok akeh ya gawa bali ngono ya. Masalahnya serindingnya gede banget. Sik. Adae urung tak siapke bolo, adae. Serindingnya gede banget. Masalah iki wak, nggone ora tau diambah iki mesti. Pertama ya tetep serinding, nang ndi serinding berarti. Ya adae sik ya. Mana? Gede masalah. Nek cilik ora tak gowo. Gede. Kenapa lo? Iwak apa sih? Gede bolo. Gede banget. Lah. Gede banget bolo. Is. Weh tenan toh? Ya Allah. Tenan. Tombro bolo. Gede banget. Tombro tenan. Ya Allah. Tombro tenan bolo. Lah. Iki lan jek iki. Lah. Ucul bola. Wah, gede banget tombrone. Kena neh bola iki. Iki nah tombrone iki, kena iki. Iki nah tombrone bola iki. Tak sabar.
Tak sabar. Iki genah tombro bola iki. Gede neh iki. Tenan to. Yo, neng sabar. Iki malah pancingnya mung nor papat iki. Alah, sik sabar sik. Sabar sik bolo. Sabar sik. Iki masih pancing nor papat iki. Ucul asu. Yes, parah tenan. Aduh. Nasib ping pindho lho. Kocelok. Aduh. Oke bolo. Karena itu mau hujan, jadi cukup di sini dulu ya. Tombrone gede-gede bolo. Gede-gede cuma yang jelas mocel. Yang jelas ki mocel bolo, mocel. Nek gedene sak gedene pol, engko Paranono kene iki manggone iki lho, dolan. Iki manggone kene iki. Paranono. Nek kowe mampu, nek ora ya sesuk tak balenane. Sesuk tak balenane. Tak kayak info ning ya aku jek penasaran bolo, masalah yo gede tenan. Ya selama aku mancing kuwi iki sing agek ngrasake berote tombro ya gek iki. Nek dhisik biasane mung 5 nyari kuwi nganggo pancing 45 kuat. Ning ternyata iki pancing nomor 7 tugel. Ya sing keri nomor 4 tapi ketoke ora nyangkol popi ora mudeng, apa nyangkole mung sithik ya ora ngerti ucule iku sing keri ucule ngono mau. Oke, gitu aja bolo ya. Nah, untuk hari ini gagal mendapatkan tombro. Targetnya enggak dapat, cuma ya tetap serinjing bolo. Ora ya mungkin kelasku kelas serinjing yae. Oke, sampai di sini dulu. Seandainya ada kata salah mohon maaf yang sebesar-besarnya. Semoga Anda selalu diberi kesehatan, dipanjangkan umurnya, dilimpahkan rezekinya, dan jangan lupa bahagia bersama keluarga. Oke, saya kiri wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa kembali dengan Mitos Channel episode besok pagi.